Wanci Madyaratri katimbalan sowan wonten kedaton Ngastina. Nuwun sewu. Menapa gatining karsa suwawi kula aturi paring dawuh dhateng Kang Paman Sengguni nggih anak Prabu Duryudana. Paman. Jagat sampun nyekseni. Sesampunipun telampan sesukan dadu antarane Kurawa lan Pandhawa. Pandhawa kalah jroning sesukan dadu temah dadi wong buangan 12 taun lawase. Inggih, nggih. Lajeng ingkang paduka penggalih menika bab menapa? Manut saka panemumu dina iki Pandhawa wis mati apa isih urip Paman? Menawi pangraos kula Pandhawa menika kok sampun pejah nggih. Awit wonten ing Wanakamyaka menika wonten satunggaling tlaga Dwita. Mongko nyatanipun tlaga Dwita kala wau bebasan Janma Mara Janma mati, Satu Mara Satu tumekeng tewas. Tegesipun menika ingkang papan ingkang wingit gawat kaliwat-liwat Pandhawa mlebet wonten laladan mriku tertamtu pejah napa malih 12 taun lawase. Dadi sampeyan iso netepke yen Pandhawa dadi wong buangan dina iki wis mati Paman. Sampun pejah nggih ladal. Wah, Pandhawa mudhar. Oh.